sesendonan. Iki kanca-kanca ngersake podang kuning. Sing nembang jambu Jamaika ya, Nduk. Nah, jambu Jamaika. Monggo, Cok, dados. Biasanya iki jambu mangkli ya jambu Jamaika.
Jamaika sinden bocil di sengguyung didongake bocil iki cita-citane pengen dadi sinden hidup jambu Jamaika. Di sengguyung ini semangat ya Dok. Muga-muga bisa melu lomba sinden bocil. Ngono yo mak. Koyo ono bocah kelas 4 SD wis duwe cita-cita dadi sinden yo mak. Ayo, kita tetep ono sing menjilo kaya ngono yo. Awake dhewe ora kuwatir lamun to budaya Jawa iki bakal cuntes ya ora. Mesti ana sing ngrembakake terus ya mak. Ya kanthi teteken Kang Ginayu bakal tekan. Wah teteken terus ya kesel mak. Iki tembang bajute apa iki Mbak Rina? Ing Tawang. Ya siap ya Dok, ing Tawang ya. Genduk jambu Jamaika. Yen ning Tawang ana lintang dados Ivan badhe bawa. Aduh. Ivan Ivan aja. Udah Mbak. Jadi juga yen ning Tawang ana lintang. Enggak langsung kita.
Adinda Jambu Jamaika karo Bu Guru Butari. Gurune Butari. Iki apa maneh, Mbok? Apa? Ngersake apa? Tegese iki sing wis fasih ngono lho. Kelingan Santi wae deh. Aku ngerti ae kelingan ceweke jenenge Santi. Oh, kelinci ucul. Kelinci ucul monggo. Thank you.
tangan yang meriah untuk Sinok Jambu Jamaika. Ya dhisik wong tuamu lek jenenge kowe wis lahir gede apa isih cilik lho. Kok cocok ngono lho pipimu kuwi kaya jambu Jamaika. Jenenge kowe wis gedhe lah ya pancen ndeloki pipimu kuwi mendul-mendul kaya jambu Jamaika. Tujune ora dijenengi jambu mete apa jambu kudo. Yen apik tenan ya, semangat ya, didukung karo sepuh kene. Ya. Iki penyemangat sing menehi motivasi sing gedhe tumrap awakmu ya. Mak, ayo dibacutke lakone, Mak. Iki wis sore. Ayo, Nduk, dibacutke lakone, Nduk. Gandane kang sekar kadung lan kembang
dibanding dening ingkang putri Skardaton Dewi Kunti Tali Broto telah kaadep dening ingkang putra Raden Basudewa Raden Arya Prabu dalah Raden Senyajit Yugrasena ora kaya ing madyaning nagari Mandura lamun Cinandra kadya tandur kang lagya sumilir
nagaripun tito ingkang dahar Eko Adi Ponco Parasdya. Eko wilangan sawiji Adi Winuwih Ponco Limo Parasdya kang dadi getering karso kang wus manunggal. Kinarya nindakake gegebengan limang perkara ingkang sampun manjing rumesep dadi pepuntaning tekad bangsa Nuswantara. Lah menika nagari ingkang lelandhesan Eko Adi Ponco Parasdya ugi winastan ingkang lelandhesan Pancasila. Pancalimo sila dasar ingkang tansah ngandhemi kedasar limang perkara ingkang sampun manjing rumesep dadi pepuntaning tekad bangsa Nuswantara. Lah menika nagari ing Mandura gegebengan Eko Adi Ponco Parasdya dene babaraning Pancasila nenggih ingkang sila ingkang sisa ketuhanan yang Maha Esa. Bila sedaya warga bebrayan agung samya nggadhahi rasa pitaya utawi pitados dhateng panuwasaning Gusti ingkang Maha Tunggal. Kanthi lantaran sholat sembahyang lan panyuwunan miturut kapercayanira pribadi ngilingono to sejatine urip iki ana kang purba lan masesa yaiku Gusti kang Maha Tunggal. Sila kaping kalih nenggih kemanusiaan yang adil dan beradab. Warga bangsa Nuswantara sedaya samya anengenaken dhateng tepa salira marang sapadha-padha. Welas asih marang sasama asih angaji-aji mring samining duadi. Ngelingono to sejatine urip iki sumbere ya mung sawiji yaiku Gusti kang Maha Siji. Dene sila kaping 3 nenggih Persatuan Indonesia, warga bangsa Indonesia sedaya samya nengenaken raos rukun guyub rukun manunggal karana kanthi manunggaliku bisa bakuh pengkuh bangkit kinarya pangayomaning praja. Kaping sekawanipun sila kaping sekawan kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Sedaya bangsa Nuswantara tansah anengenaken dhateng andil tinemu urun-urun pinemu marang raharjaning pamarintahan mulih adeging negari menika saged lestari lan sambusa. Kaneping kaping gangsal sila kaping gangsal nenggih keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Sedaya warga bebrayan agung tansah anengenaken dhateng tepa welas asih dhateng sasama remen paring dana wilasa langkung-langkung tumrap kadhahira kang nembe lak hamlelintih paring boga dumateng kandhang ingkang nembe nandhang kaluwen paring teken dumateng kandhang ingkang nembe nandhang kalunyon paring pepajar dumateng kandhang ingkang nembe nandhang kapeteken. Lamun to limang perkara menika katindakaken kanthi tumanembing kalbuing mriku saged ginayu jumbuh ingkang samya ginayu rahayu ing donya panteng ing delahan. Wauta nalika samono Prabu Kunti Boja kaamping-ampingan dening ingkang Putri Sekar Daton Dewi Kunti Talibrata inggih Dewi Prita. Kadhep dening putra-putra kinasih nenggih Raden Basudewa, Raden Arya Prabu menapa dene Setyajid Ugrasena.
Tumungkul hamara kulu wilayah konjeng-konjenge pertiwi wedanane ingkang para putra ngadeg ngabiyang kula dhateng Sang Narendra linggih dan Rama Diraji mekaten to pangudas maraning griya ingkang dereng kaliya sing lisan Butuh
berkata layu dwaja layu sepi Om mawit namastu manamasibdam sekaring pawulunanipun putra-putraku kabeh kang gak tresnani Basudewa Arya Prabu lan Sira Setyajid Ugrasena apa dene Nini Kunti Talibrata kang maksowan Abyantara pun Rama nggih kula kawula niki Kanjeng Rama Diraji ingkang putra pun Basudewa tansah manggih praharja yura sungkem pangabekti mugi kunjuk ing andhap padha paduka Kanjeng Rama Diraji Prabu Kunti Bojo semanten ugi kula ingkang putra pun Arya Prabu Kanjeng Rama ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk ing andhap padha paduka Kanjeng Rama Diraji semanten ugi kula Kanjeng Rama ingkang putra pun Setyajid inggih Ugrasena ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk ing andhap padha paduka Kanjeng Rama Diraji semanten ugi kula Kanjeng Rama kula ingkang putripun Kunti Talibrata ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk ing andhap padha paduka Kanjeng Rama Diraji yo putra-putraku kabeh Basudewa Arya Prabu Setyajid lan uga Ugrasena apa dene Nini Kunti Talibrata sungkem pangabekti mira kabeh wis sak tampa ya nggih ya kuluk ora liwat muhung puja budyastawaning pun Rama kebat tampangono putra-putraku kabeh kawula niki sampun kula tampi kanthi tangan kula kekalih mugi dadosna jimat paripe amingguhi kateguhan kayuwanan gesang kula wonten madya padha pranteng blahan semanten ugi kula sampun kula candhi Kanjeng Rama sampun kula candhi Kanjeng Rama sampun kula pundi tangan kula kekalih Kanjeng Rama paling pangestunipun sasampunipun paring dawuh wonten keparingipun Kanjeng Rama ngawontenaken pasewakan wonten ing negari Mandra ing Lenggang samangki paring dawuh dhateng ingkang putra-putra Basudewa Arya Prabu lan Setyajid hanjrah ingkang puspita kasliring samirana mrit kuluk Basudewa Arya Prabu lan Setyajid dina iki beda kalawan padatan pasewakan agung ing negara Mandura awit karana magayutan karo kadangmu Kunti Talibrata ing rikalenggan iki nampa panglamar
kamangka panglamare iki ora mung siji loro utawa telu Basudewa. Panglamare kuwi dumadi para satriya, para brahmana, para nimpuna, para winasis, lan uga para raja, para narpati saindenging rat pramudita tegese saindenging jagat. Bebingung rasane pun Rama awit nampa panlamar sing semono akeh. Banjur pinemuning adimu Kunti Talibrata kabeh-kabeh para panglamar kang ngebun-ngebun esuk an udan-udan sore kuwi padha dianakake Kunti pilih. Awit saka kuwi kula Basudewa sliramu kang tiba tuwa. Dak suwun minangka pangawak utawa sulih sarirane Kanjeng Rama anggone mandhekani Kunti pilih nganakake pepanggungan kang aran pepanggungan Kunti pilih. Para panglamar kabeh didhawuhi marak sawanana ngabiyantara pepanggungan. Banjur adimu Kunti didangu milih sapa sing padha lumarep kabeh. Kawula nuwun inggih Kanjeng Rama Dewaji. Sedaya menika mila sampun dados dudutan penggalih paduka Kanjeng Rama. Lan ugi ingkang dados pikajenganipun adi kula Kunti Talibrata. Kula badhe nyembadani dawuh paduka Kanjeng Rama ngawontenaken pepanggungan Kunti pilih. Sumangga paduka Kanjeng Rama kula aturi pinarak lenggah kanthi prayogi ingkang putra pun Basudewa badhe mandhekani lumpampah sayembara Kunti pilih menika Kanjeng Rama boten langkung tansah nyuwun tambahing pangestu. Ya kula Basudewa tak galang puja mantra donga pangestu kaya banyu mili ya nggih. Bisa lumadi purwa madya wasana ora ana sambekala samarga-marga lumadining sayembara Kunti pilih. Kawula nuwun inggih Kanjeng Rama kula badhe mantal pasitan. Ya nggih kula Basudewa Ugrasena lan Setyajid nuwun inggih. Ayo padha diadani sayembara Kunti pilih nggih Basudewa.
Bimo Panaon
siji maka siji kang dadi aran jenenge apa dene pinangka. Derek nepangaken bilih kula Raden Pandhu saking Ngastina ingkang putra saking Prabu Wiyasa Kresna Dwipayana. Raden Pandhu putrane Prabu Wiyasa Kresna Dwipayana. Darbe karsa ingkang kados pundi Raden? Inggih kepareng kula badhe nderek ngebun-ngebun enjang ngajawah sonten tumrap Sekar Kedaton Dewi Kunti Tanibrata murih kaboyong dhateng negari Ngastina kula aturaken dhateng ingkang Rama Kanjeng Diwaji Prabu Wiyasa Kresna Dwipayana. Musik-musik jalaran iki akeh kang padha bakal nglamar apa dene ingkang wis kawektu lan uga kang durung kawektu. Inggih semanten ugi kula selak boten kesesa. Kula menika ugi badhe nderek ngebun-ngebun enjang ngalus Jawa sonten ngajengaken panglamar tumrap Dewi Sekar Kedaton badhe kula dadosaken garwa kula semanten ugi kula semantenku ugi Raden kula badhe ngajengaken panglamar tumrap Sekar Kedaton Dewi Kunti Tanibrata. Semanten ugi kula nderek nepangaken bilih ingkang sudi mastani kula menika Prabu Gandara mijil saking negari Gandara desa inggih Plasa Jenar. Kula badhe ngajengaken panglamar ngebun-ngebun pagi ngebun-ngebun pagian di Jawa sore-sore pada bulan kula badhe nderek ngajengaken panglamar Dewi Kunti badhe kula dadosaken garwa Prameswari ing Plasa Jenar Raden. Bojleng iblis planet jagat ingkang sudi mastani kula menika pun Trembaka Narendra saking negari Pringgondani Raden. Boten badhe katalompen boten badhe ketilaran ugi kula badhe nderek ngajengaken panglamar tumrap Sekar Kedaton Dewi Kunti Tanibrata. Badhe kula dadosaken garwa Prameswari wonten negari Pringgondani Raden. Dados garwa Prameswarinipun Prabu Trembaka Raden. Para panglamar sedaya kang dumadi para satriya, para narpati, para adipati, para ratu, para raja ingkang sampun ngajengaken mratelakaken badhe ngajengaken panglamar. Jalaran ing lamar menika kathah kamangka ingkang dipun lamar namung setunggal. Napa badhe kelampahan dipun poteng-poteng dipun mutilasi lak nggih mboten to, Cok? Ora ya, Cok? Siji iki kudu diaturi milih. Kamangka kula menika mboten kawogan tegese mboten menang milih jingandika sedaya menika. Awit saking menika mangke kula badhe ndangu
saking ati tumrap ati dhateng adi kula pun Kundit Alibrata tegesipun dari hati ke hati ngoten lho. Kan boten sekeca menawi panjenengan sedaya kathah wonten mriki. Kula aturi mire sawetawis para panglamar inggih menawi ngaten istirahat. Dumadi saka para satriya, para nanendra, para raja. Ya ora mungkin to mung wanita siji kok garwane kakung akeh men. Krama sak kantor ora sanggup. Apa meneh para panglamar kang mahewu-ewu. Saiki ngene wae Ali, rehne kabeh kuwi kan lakoni jeneng sira Siadi. Terus terang brakotan. Terus terang wae sapa kang dadi neratimu Nyai Kunti. Aja bebingung rasane pun kakang ya. Kakang Mas Basudewa blakotan terus terang ingkang dados kekidunganing manah kula inggih boten sanes saking para panglamar kala wau. Lah ya sapa sing dadi pilihanmu ana ing sayembara Kunti pilih iki? Para satriya, para narendra, para panglamar kala wau boten wonten ingkang nayogyani manah kula. Kejawi namung ayo sapa aku sak kesel ngrungokke. Kejawi namung Raden Pandu. Ora kalah. Plong rasane ngati ning wong kakang Nyai. Matuk yen kaya ngono. Sing dadi pilihanmu ora liya mung Raden Pandu.
sing lamar ning arep dhewe iki mau to. Ki tak kira ki Mas Dedi mau. Nang kula kaliyan Mas Dedi kula sutik. Masa bodoh. Aja ngasih. Kula tresnanipun kaliyan Raden Pandu yen kaya ngono bakal tak diwarakake marang para panglamar kabeh kepenakmu anggonmu lungguh Yayi Kunti Talibrata. Para satriya, para narpati, para raja ingkang sami ngajengaken panglamar ngebun-ngebun enjang Jawa sonten Dewi Kunti Talibrata. Kula Raden. Awit karana ingkang ngajengaken panglamar menika kathah sanget mahewu-hewu. Menika wau ingkang nglampahi menika adi kula Kunti Talibrata. Kula babar pisan boten pernah milih dhateng paduka sedaya. Ingkang dados katuripun adi kula Kunti Talibrata inggih Dewi Rita menika boten sanes satriya Narendra menika ingkang panglamar sinten Raden. Para panglamar ingkang ngebun-ngebun enjang Jawa sonten menika. Nggih sinten kula ngantos boten sabar menika. Boten wonten sanes kejawi Raden Pandu saking nagari Ngastina. Pandu.
sing dipilih karo Dewi Kunti Tani Broto iki Iblis Pakdat Pandu. Sing dipilih karo Dewi Kunti iki sing dipilih Dewi Kunti. Aku ado-ado saka negara Gandhara, saka negara Gandhara desa. Ayo cok dikruput Raden Pandu.
Aku Prabu Gandhara saka Plasa Jenar ya Gandhara Desa. Kaprungu sing dipilih Kunti awakmu Raden Pandhu. Dasar kepara nyata. Kunti bakal tak jaluk, aku ora wenang milih sing milih Dewi Kunti Kalibrata marang panjenengan ingsun. Apa abamu? Oh bakal tak grandang sono kae.
ageng nyolir praboto abang kamlagar manguing mungsuh haminto lawan lerkadya simo arsa nubru bojleng iblis laknat cek-cekan kaya gladen kaya tenanan saka Sekar Dumas kok dikrubut maturke panuwun Sekar Dumas karo Mas Supi lakon ora nuruti karepanku tak untal malang mumpung ana wektu prei Dika menika ingkang asma sinten Raden? Aku Raden Pandu saka negara Ngastina. Putrane Sang Prabu Wyasa Kresna Dipayana. Kula saksampunipun mireng menawi paduka menika kekasihipun Raden Pandu. Kamangka mijil saking negari Ngastina. Jaran menika wonten Pandu nika kados dene Pramuka menika, Praja Muda Karana menika. Disebut ugi Pandu. Dados kala wau niku kula bingung niki Pandu Pramuka napa Pandu sing sabenere. Kula menika Raden Pandu saking negari Ngastina. Lah wong ora ana dagelan yo ndagel dhewe. Ora kuat bayar. Ngaten nggih mawon Gus. Kula menika estunipun blak kotang terus terang boten aling-aling tedeng. Kula menika rikala semanten nate nyumpena Gus. Nyumpena pinanggih kalian Raden Pandu. Awit siing Gusti Kang Maha Agung bilih Raden Pandu menika manggenipun ingkang badhe dados guru kula. Dados guru kula badhe swita puruhita sarahita. Dateng paduka Raden Pandu boten-botenipun kula badhe nderek ngrubut panjenengan. Kula sampun trimah boten dipun pilih kalian Kunti boten patheken. Kula boten dipun pilih boten patheken. Kula badhe swita mawon dateng paduka Raden Prabu Tremboko. Ora jamak lumrahe ana ing dalan mratelakake meguru puruhita sarahita. Mratelakake puruhita utawa meguru kuwi babagan kang wingit mula prayogane Prabu Pandu. Ana kala mangsa mengko coba sira tak antu-antu ana negara Ngastina inggih menawi ngaten. Mangke badhe kula atur wekdal ingkang mirunggan sowan dhateng paduka Raden. Badhe puruhita sarahita utawi meguru dhateng paduka Raden Pandu. Kula badhe nyuwun pamit tansah nyuwun tambahing pangestu kula badhe tekuk penjalin mau.
kaya mlayu saka kampus UNES yang Sanggar Pamreksa Budaya. Kisanak sinten kang dados asma ndika? Kok lajeng ugi beto wanudya. Wanudya ingkang lumayan. Raden nderek nepangaken bilih ingkang sudi mastani kula pun Arya Suman. Arya Suman. Inggih Trigantal Pati. Waranmu Trigantal Pati utawa Arya Suman. Inggih kula menika ingkang rayi saking Kakang Prabu Gandara Kala. Dene sing wanudya iki sapa? Ingkang wanudya menika Mbak Yu kula. Kakak Gendari. Menika Kang Mbok Ayu Gendari kadang kula werda. Banjur sira mlayu-mlayu kekarepanmu apa? Rehne Kakang kula Gandara sampun sirna marga layu wonten peperangan sayembaran menika. Kula badhe suwita dhateng paduka Raden lan ugi Kang Mbok Ayu Gendari badhe kula pasrahaken. Pasrah bongkokan nggih. Pasrah bongkokan dados putri boyongan paduka Raden Pandu. Inggih Raden, kula menika Gendari, menika kula Gendari. Mboten gendar pecel ya. Kula menika Gendari. Putri negari ing Plasa Jenar. Sasampunipun Kakang Gandara menika sedok menika kesanipun mboten napa-napa. Jer pati menika wonten gumantung wonten astanipun Gusti. Ingkang wonten sakmenika Purwodadi kutanipun. Purwodadi kutane dados kula menika badhe surita kepareng badhe nderek dados putri boyongan. Yo Dewi Gendari, ayo sira ingsun kanthi dadi putri boyongan ingsun sebo ngarsani Kanjeng Rama Yasa Kresna Dwipaya. Inggih Raden Pandu kula badhe swita prita dhateng paduka.
Dewi Kendari njawil anggon awake dhewe lumaku. Nuwun sewu, Raden. Kula menika sampun sagah dados putri boyongan ndika. Kula nggadahi panyuwunan apa. Kula menika mangke kedah dipun garwa dening Paduka Raden Pandhu. Masalah kuwi mengko gumantung Kanjeng Rama Prabu Wyasa Kresna Dwipayana. Yen Kunti kepiye menawi kula namung ndederek Paduka Raden, kula namung ndederek kersa Paduka. Yen kaya mangkon ayu padha ingsun boyong. Menawi kula menika tetep kedah menika. Kedah dipun garwa dipun pilih dhateng Raden Pandhu. Ya wis mengko ayu padha dhateng negara. Nalika samana Raden Pandhu sampun sembada hambayong Dewi Kunti Talibrata sekar kedaton negari Mandura.
angin kasih karya hantrajang para munsah ingkang rubut dhateng Sang Pandhu kejawi hambayong Dewi Kunti Talibrata ugi Raden Pandhu Sembada hambayong putri Gandara Desa inggih Plasa Jenar kekasih Dewi Gandari ingkang kadherekaken ingkang rayi Raden Suman inggih Raden Trigantawati gantos ingkang winus ingkang mangkya Raden Pandhu kadherekaken dening para putri boyongan menapa dening kang rayi Raden Trigantawati Rene menika sampun badhe ngancik maghrib pramila sumangga samya eling dhateng mulih mulanira Matur sembah nuwun nyuwun pangapunten sedaya lepatipun.